Hai, siapa apa, Mbak? Ayo, Nindi. Kembang. Mbak apa? Mataku pindra nginget ilik jablek tok. Bismillahirrahmanirrahim. Ngombe iki nek ngate iki rasane kok koyo kloroten. Apa? Wes ya, assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Sing enak to. Wong nyambut pemirsa kok koyo ngono. Pemirsa, lha kok ya ngono, aku ya urung siap. Wong urung siap ya wis. Muko nek ora di syuting, ora di syuting di komen. Di like no. Eh bensaan ra sido le. Ngene anu Mas Nana. Iki. Ya ya. Yo, ayo. Sotengnya. Ayo ae. Yo, wis sido kan gak soto kembang ya bancaan. Ayo. Bancaan. Lagi ni bak duit, gak sido le. Gak sido tu kembang. Ki, jadi gak sido tu kembang. Duitnya terselamatkan. Ya ora, engko yo yo tuku ae, tetep tuku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lek dame semper gawe dina iki arep nyuting uang bancaan bayi. Woi. Kae balane bancaan. Engko disoteng. Ya. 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 Kok kangku kok gudhi nambuk sune. Ora. Halo Rafa. Pirang kilo wi? 32. Aku kan juga ora padha mek lapan. Lho Pak Jepa. Eh ya Mbak, ya rupane ya padha kembar ya sing kalau lucu ya sih. Siapa Mbak jenenge? Arsyata Stefano Putra. Walah jenenge. Dapin. Dapin. Oh. Nene Dapin. Apa deh? Iya, ndang. Mau rasa kok iki Pak senenge. Di Pak. Main di. Oh, iki Pak senenge iki. Roh Pak seneng nak. Temek, temek Pak. Temek iki. Mbok ya seneng. Aduh semua ya Allah. Aduh panas. Coba deh. Baru cedangnya cok. Kalau ini kan ini. Kalau ini kan ini.
Kepi wong wong adem ki to setek na. Nang ngene nang. Wah. Ini makanan banget dulu Kepi. Iya. Terus elek-elek iki malah rutu, Ce. Wong elek. Wong ayo Pin, Kelvin. Kak koyok bangke mok, bangke blablet blablet. Santai, tangannya serius nape? Santai. Iya nak kau buat panas stok. Kau piyani di panas. Ya Allah, Rafa. Ini sebenarnya ini barang. Rafa. Ini ada adik gue. Ada barungan. Barungan. Ada adik. Jajan oleh-oleh dari Mbak Bos Sopong ya. Surabaya. Terima kasih ya nduk ya jajane lek dame wis matur nuwun banget lan sapa sing maring iki muga-muga dipaning keberkahan nggih. Dimudahno segala urusane dunya sampai akhir ya nggih. Wis lek jamit gak iso gak ya apa-apa. Nina wis dipan suci. Wis pan suci piro loro ya? Loro entek kan. Pedes ora? Pedes ya?
Apa aku tuh nyaplok wong ayo ya. Kak Mona ya terima kasih ya Gar ya. Wis muga-muga Gusti Allah sembalas ya Gar. Jajan iki enak-enak banget. Kerupuke nek ngene iki berik ya lho. Super dikasih kerupuk ya Allah. Mudah-mudahan untuk keberkahan ya Gar. Wis lek dame tak jablok nang ya iki. Iki iwal-iwal. Carane ngene iki Gar. Jadi kan iki mau bumbune. Bumbune mantap, Bro. Anak iki yo tempe. Urap biasa nggih iki ran godhong kudu mesti dikek godhong kudu iki mbuh apa? Pilo copine ra ro. Wah, ketok enak ya. Aduh, aduh, aduh. Dek rapa ngerman kerupuk ya wis. Wis ketok wis mantap jiwa. Oh, iwal-iwal nggih. Ndok iki apa, Bu? Yo ndok. Gak iso. Ya sembuh lah karek sing arani kono gak iso mak damis. Kinggir mongki wali-wali bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Muga-muga dadi umat tingkat. Nyeng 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 cit. Ndok. Kan kulo ning kene jenenge iwal-iwal. Bocah diciweli. Enak kan? Jadi baru gawek kok ketan kan? Dibuntel lincip kalau mau. Pedes itu. Enggak. Tumis kacang. Kacang murah banget kan gini. Tak gendel kok 800 nek gak saya. Bismillahirrahmanirrahim. Iwak sambel ya. Jadi iwak itu sendiri. Karena ini deh. Ada untuk mau. Tumis kacang. Wis nggone toplek, jablek. Nah, ini kecap. Angin mineng. Ora penak ya. Wis mantap jiwa. Pengen ya? Tapi kalau gini buriba ya, tapi luar yang ini kio driver yang naik pengetok. Karena mau dikasih dari Mbak RA dari Bandung. Terima kasih Mbak RA. Is pokoknya semoga fokus di alas yang lain. Jadi sego berkati lalatan. Sebesar utamaan kerupuk endek nih. Wah. Angel kandarannya. Cita roti ya mah. Roti ya mah kira. Sebab lah. Tumis di kacang. Kurang mangan enak deh. Pak Jablek juga ini. Terus rapi kacang ya, gue ini umat. Pak Juni. Tapi nek rasi siri ya, Pak Edewi kok. Nanti jenengnya momok tempe.
tim. Pak. Enak-enak lek mangan kok syukur kan. Untung tadi saya lho. Oh enak lu ngger sam tenan kok. Pedang rene tak kayaknya. Dulaknya maaf kok penan. Bu. Bu. Eh, Bu. Mantul nggih. Rekate mambu donga. Ya kabeh mambu donga nggih. Tapi yo mambu tangan wong, wonge sedep. Jajal mana? Segane dhewe rak beda. Tegone wong matek karo wong ngene iki yo yo sedep ngene. Pak, kaca tak kei. Kacang pak, gue kengko selain kelanu. Pak tulang ya, bae mau tempe, kita aja. Wong ini kuarkan gitu, tidak ngante kok ngunam pekan. Kosong. Aja deh, rawle manjuk. Iki jare wong mati aja dipangan. Dimana ya? Masak sing waras kok. Jare tinampi iki nek mangan sego ne wong mati iki gak oleh. Klebu iro. Ya Allah. Nah, masak lah ya blek kosek ta. Ketelak ngir. Dijak Lina mau urut dombeni. Tak tinggal nyuapo mopeng. Wis kene batunin tak, Dok, angkah iki wis san. Wis ngono ya, Ger ya. Wis mangane lek damis man berkat, man gedhen Ger iki. Mangane ra ben-ben iki. Iki ora ben-ben mangane lek kerayaan. Ngeri. Nek wong kene kerayaan Ger jenenge, kerayaan. Arane iki kraya iki ya di kerui ngono nggih dadi wis ngono ya. Bayi Pak di arane karak kraya. Wis donga-donga ya Pak ya, muga-muga sing maringi rezeki iki wis diparingi. Bapak. Kemudian ya Pak ya, dari mau hadiah-hadiah mau nggih wis lek damis gak iso mau apa-apa. Muga-muga Gusti Allah sing bales apa mawon sing nyukani dongane donga disungani napa mawon wis alhamdulillah nggih keluarga lek damis ya. Ora iso menghibur nggir keluarga lek dami yo iki lho. Mbok e lah mbok e Arifin ki ngene iki lho nggir ya ngene iki ya gambare yo ngene iki yo butek ngene kaya angus dan angus dandang wis ngono yo. Asline wong desa yo ngene iki nggir. Desa ki aku ora wong-wong liyo gak. Ora nek kuwi gak. Aku nggir aku ora ngarani sapa-sapa sing penting awakku dhewe ya. Wis ngono ya nggir, donga dinonga didono sengkalan dicedakno rejekine. Amin. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.